Mula sampeyan delok wong biyen iki, wong biyen iki lek ndonga apa patek mandi? Apa patek teteh? Tapi kok mandi ya? Lho nggih. Wong biyen nek cah cilik nangis sampe delok lek nyuwuk sampe ngrungokne rapo enak dirungokne. Semilah rokeman, semilah rokem. Ya kayumu, ya kayuku, ya kayumu, ya kayuku. Puh, cah cilik nangis langsung menencep. Mergo nyapa? Sing dipangan iku lho halal. Lah salah satu donga gampang kabul ki lek sing dipangan barang kok saiki arep donga wudu sik lesane ya fasih. Nek cah cilik nangis disuwuk bismillahirrahmanirrahim. Ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum. Puh, cah cilik nangis malah jewerit. Lah saiki aspal diuntal, bantal diuntal, kadal ya di wis ibuke rewang ya sembrono, bapake genduren ya sembrono, dititipi bandulan ya diembat. Wis ngono kuwi. Wis tenang. Yo. Hoi. Lek entuk berkat dipangan. Kelingan para tahun 80-an. Awake dhewe iki urung turu lek bapake genduren urung mulih. Ya apa ora? Anake papat ndok sitoki didom papat, kulupane dom papat. Berkate entek resik wis entek lek jek kober godhonge didilati. Kuwi lho wong biyen. Mula wong biyen ampuh-ampuh. Ngono lho. Hei. Diling-iling lek entuk sego berkat kudu kepangan. Kepangan. Mula saiki wong ya rada aneh-aneh. Mula saiki enek to berkat sing diganti barang tah barang kuwi. Iya apa ora? Wis saiki enek to sewon mulih sewon berkate lenga klenthik. Beras, mie. Akhirnya anaknya mulih, ya berkate dilongnya. Loh, kok lenga klenthik ya ombenen ngene. Nek kene ya enek saiki berkat barang tahun iki. Empun enten ya. Iyalah. Loh, lek oleh sapa to sing ngomong ra oleh? Wong sedekah iki panggah oleh. Entah ya oleh mateng ya. Tapi awake dhewe ganti berkat karo barang tah kuwi ngrubah tradisine wong biyen, Pak. Mergo wong biyen iki mulang awake dhewe sedekah kirna loro. Siji apik entah, loro apik mateng. Lah wong Jawa sing ditiru apa ya agama pancen agama ki bagi sedekah loro, enek sing apik mateng, apik entah. Sing entah sampean tuku wedhus dibeleh, dibeteti terus didomne entah, kuwi jenenge kurban. Sing mateng sampean tuku wedhus dibeteti, dimasak, domne mateng kuwi jenenge akekah. Wis. Dadi lek kurban didom entah, lek akekah didom. Lah akhire wong gondang legi tiru-tiru. Sedekah ki enek mateng enek entah, awake dhewe kudu niru agama. Akhire karo wong gondang legi sedekah didom loro, siji entah, apa? Nglayat. Nglayat iki nggo barang mateng apa barang tah? Cara nggawa soto sak manci oleh apa ora? Oleh wong sedekah tapi ra usum. Arep ning ndi yo? Arep nglayat nggawa apa soto. Wis pirang dina lek mu pekok yo kok lak ngono. Nomor loro becek. Becek nggo barang mateng apa barang tah? Cara nggawa blendrang terong oleh apa ora? Oleh wong sedekah tapi ra umum. Lah sing mateng karo wong gondang legi wis didom jenenge aja kok gentah kuwi. Lho lek gentah ya panggah oleh lho. Tapi yang ganti tradisine wong biyen. Lah anu lho Pak Lukman sakniki berkat ora kepangan. Lah iki keliru awake dhewe. Lek berkate ora kepangan, dunungno anakmu kon seneng mangan sego berkat. Omongno lek sego berkat iki sego istimewa ben gelem mangan sego berkat. Aja kok ganti entah. Yo sampean iki lek tuku sepatu kecilian, aja sikile sing kok iris. Sepatune iki gedhekno. Mergo sikil ki wis pakem, berkat ki wis pakem kan biyen barang mah. Omong ngono. Lah engko berkate barang tah didongani, atik mie. Kok omah digodhog, dongane praya leder kuwi Pak. Kene iki ning YouTube dunggah ning aku yo dipowahi do yo ben aku yo. Lha pancen yo awake dhewe aja gampang ngrubah-ngrubah kok. Hei. Sedekah ki mening ning kene baritan barang cek enek.
Oh mending wi saka bahasa Arab baridun maknane adem. Lingkungane dibaritani ben adem. Ngono lho. Loh, tapi kok teng perapatan Pak Lukman Daru mangsamu Gusti Allah eneke ning pertelon tok. Ning perapatan Allah gak enek Allah ning ndi enek ndonga ning ndi oleh pokok kok beberi klosoan ya mending tok. Ya penak teng musolahe musola kerep digawe zikir. Perapatan ae mergo perapatan gene demit. Bocah iki lek sobone perapatan gampang glegeken kok. Kecelakaan ning perapatan gampang innalillahi mula karo wong gondang legi dibaritani ben adem. Anake loro wong tuane loro nggo takir papat digonang perapatan nglumpuk dikentong potong tong akhire kiai ini rawuh donga ya Allah barokah sedekah niki panjenengan paringono lingkungan kula adem ayem tebih saking musibah ampun jor-joran karo perapatan kulon ampun mari didongani budal nggo papat mulih njukuk 8 bati lho nggih ngene-ngene iki terusno aja dilangi ngene lho hei enek neh saiki ulang tahun barang iki ngampiri neton iki lho ngampiri neton gua ya ulang tahun ngampiri neton anak iki lek diulang tahun iki tetengere wong tuwek cetil karo anak. Lo anak kok diselamati setahun pisan cetil ora lek mau gudang lagi biar anakmu selametono ndak-ndake setahun ping 10 jenenge ngampirne pinter wong biyen adik saiki ulang tahun nenek tiup lilin barang iki ayo jajal aku tak takon sapa sing iso jawab pertanyaan aku tenan tak tukokne vario wis rungokno tenan golek sing iso ngacung apa hubungane tiup lilin karo panjang umur ngacung tet entek wektune lha iki lek sampe dijawab ora ya amah aku kok ndang tak tet ae lho ora eneng hubungane tiup lilin karo panjang umur iki gak eneng apa wong sepuh-sepuh gondang legi biyen tau mulang awake dhewe anak putuku PKB lek pengen umurmu dawa sing kerep nyebul lilin ya le enek apa ora rungokno anak iki lek diulang tahun karo tiup lilin rungokno malah ndang mati kaya matine lilin sing bener ki lilin dipateni terus disumet klik ada harapan muga-muga atine anakku iso padang kaya padange kuwi jek memper mulai Imam Ghazali dawuh padang ki yunawirul qulub padang iso ndadekne padange ati lho kok malah liline disebul puh baru dikeploki pok tekok kok pindho aku wong saiki kini tenan Bu Mbak polisi aneh-aneh lho rumah ngampiri neton ini enek sing batin dan kita tiange guwaya wong kula utak kula ora teko mikir lilin iki lho lah lek arep kok pateni lho nyapa kok sumet ngene utek wis ra teko lho sampe delok tas disumet kok disebul to lha lek arep kok pateni nyapa kok ora malah ngentek-ngenteki korek ngono ki wong saiki ya ora uteke iki lho lha wong cek tas disumet bu yo alah lek teko aku pokoknya ini kira-kira wong ulang tahun tiup lilin kuwi berarti wong aku lho sing ora enek hubungane aku ngono iki kadang ya wong santri astagfirullahaladzim mari tiup lilin dinyanyekne ning kuping gatel nih happy birthday to you lah kok putune dituyul-tuyul yuk ngampirin tan nggih nggih berkat 30 tanggane diundang diwacane alam nasroh inna angzalna bari ngono didongani sedekahne didomne selesai lho apa tiup apa ulang tahun gak oleh-oleh kula nembe ngaji teng Srengat niku Basul Masail mutusne hukum sing paling ringan niku makruh Pak anek sing haram makruh itu cara wong Jawa gak ilok wis gak usah yo ngampirne ngono kuwi anake camat kadang cek pantes lho alah
tumpakane bit kreditan yang gaya nih masalah. Ngapa tuh mbak kok belanja berkut ulang tahun, cuh kere aku. Wonge teko wong iki ya niki jan. Gaya men. Lho ora lho lek ngene iki lek ora aku sing ngomong niki sapa neh, ngono lho. Ngene iki kudu dilestarekne ngampirne. Iki enek sing batin wih kenek kayak kenek wong iki. Kalau wong iki kacamata kalau kenek ya. Duten. Lho wong basa barang Mbak polisi kula niki gak tek cocok anak dijak omong bahasa Indonesia iki gak patek cocok aku ya. Anak iki pokok di sekolah nih iso bahasa Indonesia itu pasti, Pak. Tapi anak iki lek ora kecil kok jak omong basa Jawa, ilang tata kramane iku. Mergo basa sing duwe tata krama iki dudu bahasa Indonesia, tapi basa Jawa. Bahasa Indonesia ini mangan iki mek sitok, Pak, makan. Sope kok makan yo makan. Bapakmu di mana, Dek? Makan. Ibumu makan, adikmu makan, anjingmu. Jadi bapaknya karo kiri iki padha. Lho bahasa Indonesia. Loh, tapi penting loh, Sabang sampai Merauke itu bersatu karena bahasa Indonesia. Tapi saya yakinkan anak sampean iki pokok sekolah iso bahasa Indonesia. Lah ning Gundang Legi ora enek bocah ra sekolah. Mula kula sering kali matur Bapak Ibu guru, putra anak didik panjenengan ajak bicara pakai bahasa Indonesia. Wali santri, wali murid, tulung to putrane teng dalem dijak omong basa Jawa. Loh, basa Jawa ki yo tata krama, basa Jawa ni mangan ki dahar, nedo, nedi, maem, mangan, nguntal, badok, nyekek, nyosor, jeglak. Bapakmu ning tinduk, bapak tasih dahar, ibumu ibu nggih dahar. Ki lho Gundang Legi. Lah adikmu gak oleh karo wong Gundang Legi dahar, anak iki derajate ning sare wong tuwek, adik tasih maem. Ki lho Gundang Legi. Lah kirekmu ning ndi? Lah nika dahar kalih ibu nika. Wani kowe muni ngono kuwi. Lek bahasa Indonesia wani, Pak. Jawa. Jawa. Saiki Gundang Legi dong gaya. Mbiyen nek nyeluk anake nduk lele mriki. Saiki do kemenyek, Dek sini. Sini dipanggil mama. Sini. Mama. Ada apa, Ma? Sini minum susu dulu. Pioh, raine tajen susu lah. Oi. Tenan. Jawa. Gua ya anak iki lek dijak omong basa Jawa, wong karo mbae lak raget. Tapi lek kok jak omong bahasa Indonesia, kok lak karo mbae renggang. Lah nyapa mergo mbae iki ra godak bahasa Indonesia. Ning Selopuro kejadian, Deh kok mboten nate ngendikan karo putune, halah aku ra godak bahasa Indonesia. Lho lak tenan. Wong tahu kok mbae wedok nyemantani, putune playon delikan. Mbae wedok menging, lah kok nggih bahasa Indonesia ya ruwet. Le, jangan mendelik di situ. Nanti terkena beling loh. Kok enek lo terkena ya ngono. Wong Gundang Legi prayo terkena. Jawa. Wong kula winginan iki ya rumah saku lek nuwun sewu, lah lek rumah saku lho lek wong sugih ngono iku rumah saku ya pantes. Lah winginane petuk ning toko Casanova Blitar iki ketok ya wong desa. Alah wong rok iki dondomane metu kok. Sikile iki tak lirik ya nyelowop ora pecah-pecah kok. Lha tenan Mbak polisi, ngene gua anak cilik. Lah anak iki nrinti, pai ibuke nesu. Lah kok muni ngene, Dek, tadi mama kan sudah bilang, kalau ikut mama ndak boleh nakal. Ayo tak sentik kamu. Aku batin pioh aku. Langsung aku metu. Iki mesti sing lanang tumpakane ki Jang Innova ya. Lah kalau dilu sing lanang teko, lah kok tumpakane susu ki celenge tek juh kiri. Alah, yo aku. Iki bangsa terkena beling ya aku. Lho nggih, wis ta Bu, basa Jawa nggih. Ngono lho. Wong pancen wong Jawa ki wong duwe tata krama, bahasa lokal iki ojo sampai ilang, Pak. Oh, UNESCO ki saiki grogi kok cara bahasa. Tiap hari itu berapa bahasa daerah yang hilang. Mulai kadang mikir satu saat ini bahasa Jawa hilang, Pak.
Lek wis basa Jawa ilang, silang wis tata krama karo sapa kamu. Kamu dari mana ya? Kamu. Nah awake dhewe jenengan, sampean, lho. Awakmu, kowe, raimu, dangkrengamu, prejengamu, lho. Bahasa Indonesia ini turu ki mek sitok tidur. Sapa kok turu tidur? Bapakmu tidur, ibumu tidur, adikmu tidur, anjingmu tidur. Wong gondang legi, sare, tilem, bubuk, turu, batang, dekok, ngorok. Bapakmu ning ndi sare, ibumu sare, adikmu gak oleh sare. Adik bubuk ki lho wong gondang legi. Lah kakangmu sing ora tau salat subuh kene dilani kok batang nika. Ora tau salat subuh kok sare ya batang kuwi. Oi, Jawa. Ngampirne. Jawa. Jawa. Iki sing kena sindir mek dingklu. Mertu ngono rancang pengajian. Wis tenan, wis balik neh. Wong sing bejo siji sing panganane wis ayo berkate, Bu. Berkate ditelasne nggih. Anake dididik seneng mangan sego. Balik koyo wong biyen, ben daginge dadi daging baro. Wong sing bejo ki sing panganane halal. Sing nomor 2. Tandane wong sing bejo, panganan ki pondasi tenan, Pak. Sing ati-ati tenan. Ojo pisan-pisan mangan barang haram, ojo tenan. Hubungannya karo kekuatan yang muncul dari tubuh kula karo panjenengan iki. Ngono lho. Dadi awake dhewe abot jamaah abot sembarang iki mergo ya Allah kira-kira ya ngoten. Masyaallah. Kula nis ngati-ngati meneh diwehne anak peh. Jo arep-arep sampeyan di anak salih. Lek sing dipangane duduk barang halal, Pak. Tenan. Sing nomor 2, lek wis panganane haram, tandane wong sing untung dawuh Kanjeng Nabi, wa mujalasatul ulama. Lek wis panganamu haram, urip ning donya aja adoh-adoh karo ulama. Ulama niku panggenane ngilmu. Wong iki lek cedhek karo ulama, cedhek karo ngilmu. Likulli syai'in tariqun wa tariqul jannatil ilm. Setiap sesuatu ada jalannya. Jalan menuju surga itu ilmu. Awake dhewe kon cedhek karo ulama, engko cedhek karo ngilmu. Lek wis cedhek karo ngilmu, dawuh Kanjeng Nabi may yuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Allah ki arep dadekne wong apik, wong ki dikai pemahaman ilmu agama. Lah sing gawa ilmu agama ki kiai, sing gawa ilmu agama ki ulama. Mula kula sering kali matur, ulama ki dibutuhne nang donya, ulama ki dibutuhne nang akhirat. Bahkan enten riwayat ulama ki dibutuhne sampai teko swarga. Awake dhewe ning donya ki butuh ulama, Pak. Mergo nyapa awake dhewe urip ning donya ki misine mek sitok ibadah. Lah ibadah niku syaraté loro, siji ikhlas. Ikhlas kuwi maknane gak butuh diakoni wong liya, butuhe diakoni Allah, niku jenenge ikhlas. Apa eling-eling? Ikhlas niku maknane mek butuh diakoni Allah. Sampeyan iki sregep jamaah ora butuh diakoni wong, mek butuh diakoni Allah. Sampeyan loman ora butuh diakoni wong, bene wong-wong ngarani sampeyan cetil, sing penting Allah ngarani loman. Selesai. Lah wong iki lek urip butuh diakoni wong, kuwi jenenge selingkuh. Kuwi jenenge ora ikhlas. Wong awake dhewe iki bendina ikrar. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Salatku, ibadahku, uripku, matiku mek butuh diakoni Gusti. Urip ki lek pengen diakoni Allah penak, Pak. Awake dhewe kesel mergo butuh diakoni wong. Bu, bene sampean darani wong wedok ra beneh karo sing lanang bene, sing penting Allah ngarani beneh. Selesai. Lho sampean nek pengen butuh diakoni wong sak suta jayan pira wong sak suta jayan iki? Bene wong kabeh ngrasani, kuwi karo sing lanang, kuwi bene. Kuwi sampai ini karo wong sakjane dituduh wong wedok sing ra bekti karo sing lanang bene. Sing penting Allah ngarani bek. Toh nyatane sing adang sampean, lho. Sing umbah-umbah sampean, sing nyapu omah sampean.
sing ngedusi anake sampean, sing ngeteni anak sekolah sampean. Kurang piye sampean? Jam 12 bengi dijawil sing lanang, "Dik, Dik." Oke. Lho kok kaya ngono lho sampe diarani ra beneh karo sing lanang. Yo bene, sing penting Allah ngarani enteng beban uripmu. Pak, bene sampean diarani wong lanang pelit karo wong wedok bene. Wong sak Sutajayan, kuwi wong lanang pahit. Kuwi kan bene. Sing penting Allah ngarani sampean loman karo wong wedok beneh. Lah nek nuruti lambene wong sak lodaya mumet awakmu. Toh nyatane sampean njaluk omah sampean gawekne, njaluk gelang kalung klambi tukokne, njaluk motor tukokne, mobil tukokne. Kurang piye? Njaluk jilbab kok turuti sak sembarangane jilbab. Njaluk gelang kok tukokne, njaluk binggel lho kok tukokne sak klintinge pisan, bayangno. Saking tresnane ngene sing wedok, binggel tukokne sak klintinge. Karepe lek sing wedok metu sing lanang panggah krungu klinting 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 klinting. Lu sampean wis kaya ngono kok cek diarani ra beneh karo sing wedok. Yo bene, sing penting Allah ngarani. Iki lho jenenge wong ikhlas sing ngene. Aku ngene iki ngaji kok arani penak kono ora penak kono, aku ora butuh kok akoni. Sing penting aku butuh diakoni Allah. Lek Lukman terus nih perjuangan nih Kanjeng Nabi selesai. Lah aku lek nuruti sampean yo mumet. Iki kok wayahe leren, aku yo leren. Awakmu muni terus emoh. Apa meneh awakmu ra nyangoni. Lha kula iki ngaji lek nuruti lambene wong ya kesel, Pak. Lha iki sing media iki bendino melu aku iki. Iki lho wong-wong iki. Lah aku lek nuruti kuwi ya mumet sing dikenali disoting ning kono iki, disotingne ya ben. Aku lek nuruti ya mumet. Kuwi ora nyembaten, ora sing dionekne ning kono ya ben. Lah aku lek nuruti niki bolo-bolo iki kabeh niki wis biasa kali kula niki, Pak. Ning dia ditutne gak aku mbatin kok krungu ae. Sampai tekan Jombang, sampai tekan Tulen ngetutne. Iki wong-wong iki. Ha ya ben. Lho, aku kok diunggahne terus tak delok sing komen nenek sing ngomong ngene, "Alah, ya ben. Wong aku nuruti karepe Gusti." Lek nuruti karepe netizen ya kemeng Mbak Polisi. Bene sampean diarani babin sarapik, bene sing penting Allah ngarani apik. Rek. Nuruti lambene wong sak Sutajayan mumet. Sampean mau pidato diarani pidato kok mulek bene. Sing penting Allah ngarani ora mulek. Yo enteng urip mulek ngono kuwi. Bene sampean darani wong cetil, bene sing penting Allah ngarani lho. Sampeyan darani mantu ra beneh karo maratuwa ya bene sing penting Allah ngarani beneh selesai. Ora ngopo sampean listrike maratuwa sampean bayari, Pendak bodo jajan kok cukupi, klambine maratuwa kok cukupi. Pendak bodo maratuwamu nyomak 20 juta per. Kaya ngono kok diarani mantu ra beneh. Ya bene, sing penting Allah ngarani. Mula rungokno, dadi wong wedok aja tukang update status. Wong tukang update status ki mek butuh diakoni wong, ya ora? Senengane kan ngono kuwi to. Foto karo sing lanang, rangkul-rangkulan di status. Ben diarani keluarga sakinah mawaddah warahmah. Padahal bendina gembrah. Wah, dhewe kan ning omah sepeda motor ra gablek. Lah kok fotone sandinge Pajero, lah kok dike profil ta. Ben diarani wong su. Lho, wong wedok model ngono kuwi butuh diakoni wong kuwi jenenge. Iya apa ora? Lagi di rumah makan Bu Mami ayam goreng pioh padahal mek liwat tok terus foto. Wong saiki senengane update status yang butuh diakoni wong. Profile ngalung serban. Ben diarani Kia. Foto karo Pak Rianto bupati digawe profil. Ben diarani karo pejabat akrab. Mula aku wis selawase urip duwe HP rung tau ganti profil. Lah nyapa? Mergo ora iso ganti.
Oh, hei. Jadi urip iki kudu ikhlas. Ikhlas ki gak butuh diakoni wong, mek butuh diakoni Gusti. Bebanmu enteng. Ngoten lho. Ya ikhlas kan nek sing mrene ikhlas iki kaya wong ngising. Sampe nek wis ngising plung nang ra tau kok pamerne ta. Kuwi ikhlas kuwi. Sampeyan tau muni, yo tekku mau gedhi." Ora tau. Kuwi jenenge ikhlas. Nek ditokne plung wis ora mikir. Kuwi jenenge ikhlas. Ya ora tau dipamerne ta? Apa sampeyan lek ngising ning kali terus mikir, "Lho kok dibacok karo Kang Min." Lho. Ora tau kuwi jenenge ikhlas. Ikhlas wis ora mikir ya jenenge. Jadi wong ibadah ki butuh syarat loro, siji ikhlas. Ikhlas ki mek krana Allah. Sing nomor loro ibadah ki syaratnya apa? Kudu cocok karo tata carane Kanjeng Nabi. Lah piye salate awake dhewe bener kaya Kanjeng Nabi? Sitok niru ulama, niru kiai, niru wong alim. Mula ning donya awake dhewe butuh ulama. Mula Kanjeng Nabi dawuh wong sing untung kuwi nomor loro, cedhek karo ulama. Ulama iki dibutuhne ning donya mergo sing nuntun ngibadahi awake dhewe iki lho. Ulama dibutuhne nang akhirat. Kawan eling-eling. Mula aja sampe gak melu NU, Pak. Melu NU ki melu ulama, ora usah mikir kono. Wis pokok melu NU ne Mbah Mas Ari. Lho nggih. Mergo Kanjeng Nabi dawuh, "Yasfa'u yaumal qiyamah salasah." Sok ning akhirat kuwi sing kena dijaliki nunut ki wong telu. Siji anbiya, nomor loro summal ulama, nomor loro ulama. Sok ning akhirat wong sak alam dunya kumpul lho, Bu. Mulai Nabi Adam sampai Adam Malik, mulai Siti Hawa sampai Siti Gundang Legi. Sampeyan iki sok ning kono tenang. Ulang-ulangan ning akhirat. Ora ning panas ngalahne akhirat, ora ning ulang-ulangan ngalahne akhirat. Ora ning jalan berliku ngalahne akhirat. Lho lek awake dhewe ning akhirat budal dhewe gak teko nggen sampeyan. Lho kok ning akhirat? Wong sampeyan lho saiki ziarah Wali Songo budal dhewe ra teko nggen kok. Sampeyan ziarah Wali Songo tak sangoni 10 juta yu budal ora usah takon sapa-sapa budal dhewe. Ra teko nggen sampeyan. Lho sampean saiki kok arep haji, kok ora melu KBIH? Ketleyek Pak sampean. Mula sampean haji tak peseni iki arep musim haji, aja budal dhewe sampean. Melu kelompok bimbingan ibadah haji. Melu pondok Gondang, melu Srengat, melu Kunir. Aja budal dhewe, padahal ning Mekah mek 6 juta wong. Haji ki lek budal dhewe. Lho sakniki pemerintah ngolehne umroh mandiri. Sing wis ngenyangi kepontel-pontel Pak, golek hotel itu kok ana kebingungan Pak. Jadi tak ngen panggah penak melu bareng Pak, melu sing wis pengalaman ning kono. Lho nggih, wong sampean saiki duwe dulur lara ning rumah sakit Karangmenjangan Surabaya iki. Sampeyan mek dikai alamat anu lho Mbak ning ruang anggrek lantai 6 nomor 26. Sampeyan budal rono ora takon sapa-sapa, tak jamin mlebu kamar mayit awakmu. Lha awake dhewe ning akhirat kuwi sok sing kena dijaluki nunut salah sijine ulama. Lah Kanjeng Nabi dawuh yuksarul mar'u yaumal qiyamah ma'a man ahabba. Lah ning akhirat isuk sampean kumpul karo sing kok senengi, sing kok cintai. Lek seneng karo NU, seneng karo ulama, lek seneng karo ulama isuk ning akhirat disafaati karo ulama. Kok enek lho wong Gondang Legi muni gak NU-NU-an. Lho apa iso budal dhewe sampean iki lho. Nun sewu Mbak polisi saiki golek SIM lho angel koyo ngene. Nek ora liwat maklar nek nulut nyok maunya mau liwat maklar kadung tadi. Lu sampean urusan ngono saiki ra tuntas kok. Apa meneh nang akhirat. Yo. Derek ulama nggih. Sampe nek seneng karo ulama sok ning kono kumpul karo lek seneng karo selebritis sok ning kono kumpul karo selebritis. Awakmu gak teko nggen mergo ning kono dikai alamat palsu. Akhirnya ning akhirat awake kemana lho. Sampe nek demen karo selebritis sok ning kono ora teko nggen mergo mek dijak maju mundur kok cantik ya pekok kuwi. Lho lek maju lek mundur aja maju mundur malah bingung nih kancane. Kuwi njajal kuwi kursine dundurne dijokne mulak dijejek pekok iki lho. Lek maju lek mundur.
Bu melu NU nggih. Mulai enek sing nyritakne sok ning akhirat enek kirik jenenge kitmir. Kirik jenenge kitmir, melu kiai jenenge Ashabul Kahfi, sok mlebu swarga, Pak. Sampai kula wong dilalai buka kitab, kirik iki sing ora najis jenenge kirik Ashabul Kahfi iki. Gak najis niki. Teng kitab Safinah niku diterang, gak najis. Kuwi sok enek kirik mlebu swarga mergo melu kiai. Kirik. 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 Sok mlebu swarga mergo melu kirik. Yo kirik. Nek bojomu takon, "Bu sing ngaji sapa lho Pak Lukman? Apa judule?" Heh. Derek ulama nggih. Tenan Pak, tenan. Aja gak NU-NU-an tenan, aja. Kula niku serawani, kula semek derek kiai wis. Mergo sok ning kono kiai iki kurang istimewa. Kanjeng Nabi sing dawuh. Wong ning dunya kiai iki istimewa. Sampeyan dawuh mautul alim, mautul alam. Sedone kiai iki dukane alam. Mbah Maimun Zubair niku lho nalikane ning Mekah haji, Mekah ki ora udan. Mbah Maimun Zubair sedo, udan terus, alam berduka. Lo sering kali pamer, kula di guru namanya Al-Maghfur lah Mbah Yai Abdul Malik Iksan, putrane Syekh Iksan, pengasuh pondok pesantren Jampes Kediri. Kula alumni Jampes. Yai Malik niku sedo jam 6 pagi, sekitar jam pagi. Jam 11 niku panas-panasnya disarekne, Pak. Panas, Pak. Ning sore matahari niku enek mendung berbentuk cincin bulat ini. Niku nutupi srengenge ngeten, Pak. Dadi akhirnya ngisor iki wadem. Wah, geger. Dadi disawangi ning kono kene mendung iki bunder ngeten. Matahari iki ditutupi ngeten. Begitu Al-Maghfur lah Yai Malik sare diselep makbaroh ical terusan itu. Masya Allah. Jadi kiai kilek sedo jadi dukane Allah. Awake dhewe kilek orang derek ki aduh arep ngandalne apa to yo. Ngandalne salat-salate ya wis kaya ngene. Duit 20.000 ilang digoleki ra temu. Mbasa salat lah kok kelingan. Golek duit 20.000 ora temu, akhirnya salat zuhur maca Fatihah waladhdallin, ya Allah tak wehni etek iki. Nggih napa nggih? Arep banggakne sedekah bolo-boloan. Gelem becek ora mergo ditonjok to? Yo becek orang. Oh, siap kuliah siap. Semoga barokah nggih. Nggih, siap. Izin. Izin. Kuliah izin ning kantor kecam izin. Kuwi mau arep mulih bingung. Arep mulih ra penak, ra mulih ditimbali ngono. Nggih Bu, wis mugi-mugi barokah. Wonge izin. Ditimbali ning kecamatan izin. Bu, derek kiai nggih. Lho tenan. Derek NU nggih. Aku mau ceritaku kon diding mau. Izin ya, heeh. Wes, derek NU nggih. Melu kiai nggih. Ya iya ngombar banggakne sedekah ya wis kaya ngene iki. Bolo-boloan kene pendak malam Jumat bapak-bapak yasinan Bu nggih disukani maem bar yasinan perlu ngeteri tangga kiwa tengen ora lho sing kok teri ora sithik malam Jumat ngeteri sampean to heeh anake muni Bu ngriyo ngriku mboten diteri to kono lho ora to ngeteri rene modele bolo-boloan ibadah ya dicik bolo-boloan ning ndi Mbak wingi yasinan ranyang lara ye ora enek tamu ya ora rewang mau piye ora repot ya ora lah nyapa ranyang sudik mendheke wingirane ning nggenku ya ranyang enek to wong model ngene iki kaya ngene arep kok banggakne iki wis tak banggakno melu NU banggakno melu kiai sing terakhir monggo Bu pinarak ngajeng tak omongi bulia ditimbali
Iki Bu Camat to niki. Bu alah bojone kami tua tiba nih. Usane. Siji kutun halalun panganane halal, yang kedua dekat-dekatlah dengan melu wis maknane cara penake wis awake melu NU wis dadi melu NU ki tenang aja sampe muni gak NU-NU-an wis tenang koyo iso budal dhewe ning kono. Nomor 3 iki sing penting Isra Mi'raj. Sing nomor 3 tandane wong sing bejo wa sholawatul khamsu ma'al imam. Tandane wong sing bejo nomor 3 lek salat bareng karo imam. Lek wis panganane halal karo ulama cedek didunung nih tentang ibadah, akhirnya terus nglakoni salat. Nyapa kok salat sing didhawuhi Kanjeng Nabi? Pancen amal sing paling utama ki salat. Kanjeng Nabi dawuh salat fa in saluhat sairu amali. Kok salate apik, sok ning akhirat sembarange apik. Kok salate genah kabeh melu genah. Nggih to? Besok ning akhirat sing didelok dhisik salate yu. Kok sampean ning kono didelok catetane salate apik kabeh dianggap apik. Kok salate didelok kabeh genah. Salate genah kabeh dianggap genah. Mula sering tak ibaratne salat ki cara anggota badan wajah. Mula foto KTP niku sing dipoto wajahe. Lah nyapa sampean nek nemu foto kok wajah mulak liyane genah. Sampean nemu foto gek raiku ngene iki yo. Sampeyan atur genah iki Pak Lukman iki. Iki asline wong Jember, saiki dadi wong Ploso. Pah lek ngaji kok wenyih. Winginane ngelokne sing ulang tahun kok. Kabeh genah, kula tentang kula genah. Jajal awakmu nek nemu foto atik sikil ngene jajal. Iki sikile sapa iki? Iki lek ndelok nyelepor pecah-pecah kayak wong gundang legi. Dadi salat itu ukuran awake dhewe sok bejo ora bejo nang akhirat. Lah ternyata sholat sing paling istimewa niku sholawatul khamsu ma'al imam. Lek sholat di jamaah. Tak peseni wong gondang legi Pak, aja sholat dhewe. Wong ki lek sholat di jamaah teng kitab Kifayatul Atqiya didhawuhi karo Allah dituku borongan. Kuwi istimewane sholat jamaah. Sing pertama didelok imame, kok imame khusuk kabeh. Diam khusuk, dianggap khusuk ditebas 17 derajat. Kok imame mboten khusuk? Piye kat imame mboten khusuk Gusti? Wis deloken makmume. Engko kok sitok enek sing khusuk, kabeh tak anggap khusuk, tak tebas 17 derajat. Akhire terus didelok karo malaikat, nyitok. Piye kat makmume blas. Ora enek sing khusuk, blas. Endi to kuwi musala Baitur Rahim. Lah nyapa to kat duka kabare pantune kepangan wereng. Mula sing salat mek mikir wereng-wereng tok. Akhirnya malaikat ngalih lho kata arep nang ndi ajeng kula busek salate ajeng kula setip salate lah nyapa lah mboten ten sing khusuk lho Gusti aja panggah tulisan 17 derajat lho kok ngoten Gusti al jamaatu rahmati jamaah kuwi kasih sayangku sapa sing gelem salat jamaah nang musala Baitur Rahim wis wong kuwi berarti mlebu nang kasih sayangku wis tulisan 17 derajat mula aja salat dhewe. Salat iki lek dhewe kudu khusuk, lek khusuk oleh sak derajat, lek ora khusuk malah min. Lho enek wong kok salat dhewe kendel, Pak. Lha tenan jamaah. Sampeyan percaya to, Bu, kayu niku sak kilo payu 5.000. Lho. Napa enten to Pak Luman? Enek. Syarat sitok apa? Kayu niku gak pisah karo rambutan. Kayu ki lek gak pisah karo rambutan, regane padha karo rambutan. Kalau ning pasar Lodaya, enek bakul rambutan digantung, sampeyan takon, "Mbak, rambutannya pinten setunggal kilo gangsal 1000." Terus sampean muni, "Niki rambutane tok napa sak kayune?" Bakule menteleng, sampean ngomong apa kemu? Ya sak kayune. Lho kayu kula lek nemplek rambutan, lah kok regane padha karo ora trimo kayune yu. Sak semute payu didol. Pokok semut gelem nemplek. Lah derajate sing ngomong, derajate Lukman sarungku kudu melorot ae. Lah kok sawang ae. Oh. Ngaku ya wong nalek ini. Mergo mangane titik wong. Oh, lawas ini. Kon iki mau. Ora trimo kayune sak semute payu didol, pokok semut gelem nemplek.
Lah derajat awake dhewe derajat kayu, derajat semut. Lek pengen payu larang nempel rambutan, endi rambutane masjid iku lho Pak rambutan. Mergo ki dadi Baitullah, musala sing wis diwakofne iki dadi tekane Allah, iki dadi Baitullah. Iki lho sing marakne larang. Paham semut-semut kayu-kayu? Aja salat dhewe. Tenang. Ada uang lek salat dhewe iki resikone abot. Sayyidina Abu Bakar niku nate nyolati jenazah. Pas jenazah disolati lho kok obat. Bar salat jenazah Sayyidina Abu Bakar obat. Udah rono taline, udah rono jenazah urip meneh. Akhirnya tali dhuwur dudari, tali tengah dudari, tali ngisor dudari dibuka. Brak. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lah kok tibane jenazah niku dikrokoti ula. Tibane sing obah duduk jenazah sing obah ulane. Spontan Sayyidina Abu Bakar, "Bat golekno kayu, Pak." Akhirnya duncali kayu. Ula ajeng digepuk kanthi kuasane Allah. Lah kok ula iki iso nyebut asmane Allah, nyebut asmane Kanjeng Nabi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Abu Bakrin lima taktulunani. Abu Bakar, enten apa jenengan arep mateni kula? Enten apa jenengan arep gepuk kula? Innallaha amarani an u'adziba lahu ila yaumil qiyamah. Kula didhawuhi Allah kon nyiksa jenazah iki sampai besok dina kiamat. Koplok Sayyidina Abu Bakar. Lajeng matur, "He ula apa salahe jenazah iku awakmu dikon nyiksa sampai besok dina kiamat?" Akhirnya ulane jawab, "Salahe jenazah niki sepele. Biyen nalikane uripe idza sami'al adzan la yaji'u ilal jamaah." Wong niki biyen nalikane urip ning donya bendina krungu swara adzan tapi ra budal jamaah. Krungu adzan ra budal jamaah. Sok lek mati dicokot. Niki musala Baitur Rahim niki enten spekere napa mboten? Tulung dukno ae. Pingko lek panggah akeh sing krungu ora budal, sok lek mati dicokot. Wah nek sing muni lek ngono ora usah diadani ae. Ojo. Bu. Pak. Jamaah nggih. Timbang sok lek mati dicokot. Sampai nek budal jamaah Bu, tanggane gak jamaah aja dilokne nggih. Sampeyan budal kok tanggane pangane ngemperan, sampeyan mlaku karo muni rodok banter. Ula. Bu, lek ndelok TV kurung azan, TV ini dipateni nggih budal ja. Mulai anake takon, "Bu, nyapa to pendak azan kok dipateni?" Jawaban ula nduk ula. Bijing nek krungu azan subuh, bapake Caca digugah Bu nggih, kan jamaah nggih. Kalau dipijeti kentole. Ya, subuh jamaah ya. Kok panggah molet munggah ning pupune yu. Ya, subuh jamaah. Kok panggah ratangi kene yu, rodok buanterno. Terus lek mumuni rodok banter, ya, ulon. Lha kok sing wedok njurit kok ulamu to sing tangi ya. Kowe kletangi ya jamaah. Bu. Pak sing tukang adzan subuh wonten nggih? Temu salat enten sing tukang adzan subuh. Tulung benjing ditung sandale tambah apa ra sing jamaah. Nek sampai sing jamaah panggah bar komat bengok sing banter ulo. Lha tenan. Wong ki lek jamaah, hikmahe dawuh Kanjeng Nabi yarfa'ullahu lahu adzabal qabri. Bener lek ngono. Wong ki lek istiqomah jamaah, besok lek wis mati didohne saka fitnah kubur, diangkat saka siksa kubur iki lho. Resep awake dhewe lek pengen terhindar siksa kubur, istiqomah jamaah. Wonten riwayat itu Kanjeng Nabi dawuh wong ki lek sregep jamaah ya murru ala sirati kal barq. Nguwat nang siratal mustaqim seperti kilat yang menyambar Pak. Wis modal sitok jamaah. Ya tenan Bu. Jamaah nggih. Timbang solek mati dicokot. Wis engko mulih wiritane buareng kompak. Ula. Lha mula iki gak ketang karo bojo, gak ketang karo sopir. Niku tak usahane jamaah Pak. Tenan. Ki jamaah iki lho ya Allah. Nilainya lebih dong, salate padha. Ki jenengan mlaku ning musala ki wis enek ganjarane dhewe. Oh.
Pak jamaah nggih. Wis modal citoke nang donya sregep jamaah iki lho dawuh Kanjeng Nabi. Dadi wong bejo, salate diopeni. Salat sing paling istimewa ki salat sing dilakoni dengan ngaji model ngene iki ya cek enek sing maido. Kok jenengan to? Wong Allah mawon dipaido kok. Lah ya toh digawe udan ya sampean paido. Sumuk ya kok paido. Oh adem ya Allah itu paido. Ora terima dipaido, Allah iki difitnah barang. Lah Allah ki anak sing mitnah, lek Allah ki duwe anak kok. Jerene Uzair ki anake Allah. Jerene Yesus iki anak Allah. Gusti Allah dipaido, panitia ra dipaido iki. Kanjeng Nabi ki manusa sempurna ya dipaido. Mula sanek dawuh qala ahadul hukama salasun la budda antas takira fi dhihnik. Enek perkara telu sing manusa gak iso menghindar. Wis ora iso, perkara telu sapa bakal ngenyangi. Siji mati. Ora eneng sing iso menghindar saka mati, gak enek. Mati kabeh wong wis bakal ketatrapan, sugih ya mati, melarat ya mati, kiai mati, santri ya mati, pejabat ya mati, rakyat ya mati, pinter bal-balan ya mati, pinter ngondolan ya mati. Sapa ora mati, Pak? Pak Harto kurang hebat piye dadi presiden 32 tahun. Waktu Pak Harto jadi presiden sapa gak wedi karo Pak Harto. Pak Harto iki jenderal bintang 5 kan. Waktu loro iki ditunggoni 30 dokter terbaik di Indonesia. Yang jaba rumah sakit iki ditunggoni pasukan pengaman presiden. Malaikat maut mlebu sitok endane sing roh mati Pak Harto. Pak Harto lo mati, apa meneh Babin Kamtipmas. Mati. Ibu Babin rodok gak poe nak batin cangkemmu ngomong apa. Lha tenan Bu. Nih sapa to ora mati? Wong paling sehat sak Indonesia mati ya. Sapa menteri kesehatan? Lha Pak SBY di menteri kesehatan jenenge Endang Rahayu Sedianing iki wong paling sehat sak Indonesia. Loh paling sehat ya arep turu ngomongin kesehatan, tangi turu ngomongin kesehatan sampai turu lho ngimpi nyontek. Mati ya. Sampai anu wong iki dijenengi gesang, mati ya. Gesang iki lho mati. Gesang iki lho mati. Gesang iki lho mati. Gesang iki maknane urip lho kok. Wong paling rusa mati ya, rusa. Mbah Marijane mati apa meneh Mbah Tumijan. Ning Selopura winginane duwe apotek mati ya. Duwe apotek iki mati, obate iki nyanding. Mati. Jadi nek perkara telu sing manusa gak iso menghindar satu kematian. Sing nomor loro, manusa gak iso menghindar saka apa iki? Masalah. Wis ta urip ning Sutojaya ning Gondang Legi wis ta. Aja menghindar teko masalah. Masalah iki mesti enek kok. Bahkan sering tak atur nih donya ki panggenane masalah kok. Sampeyan golek bahagia ning donya ora petuk Pak, aja golek barang sing ora enek, kesel awakmu. Bahagia ki ning swarga, kowe golek bahagia ning donya wah ketleyek. Bahagia ki ning swarga. Nek donya ki masalah tok. Urung rabi masalah, wis rabi masalah, ra duwe anak masalah, kakean anak masalah, ra duwe duit masalah, kakean duit. Lho, kakean duit iki kakean donya malah gede masalahe. Lho tenan. Nggih monggo. Bu, duwe motor loro karo telu masalahe gede motor telu. Di mobil siji karo 5 masalahnya gede mobil. Deh, omah tingkat karo ora tingkat masalahnya gede omah
Sama eling-eling wong iki tambah bondo tambah masalah. Ngono lho. Kayak takon ono guys sing dicekel KPK kae lek wong kakean masalah to. Yang mereka akan duit kayak sampai cekel KPK nak nuwe dunia itu masalah tak urung rapi bingung jelek rapi ayam lah rapi tenan ayam bosok rapi sing wedok kenyiye sembarang jaluk tas tukoknya jilbab robani jaluk robina tas tukoknya lemari S1 pintu jaluk 2 pintu tukoknya 2 pintu jaluk 3 pintu tukoknya 3 pintu kalian jaluk sing ndak enek pintu nih la ilaha illallah rabi 10 sasi sing lanang kuru lah kok setahun malah mati tenan Bu Babina wis to urung dadi polisi masalah dadi polisi ya bar dadi polisi ya mula lurah ki maknane ngelune sirah lho jabatan kurang dhuwur piye to presiden iki sapa gak nguber arep dadi presiden masalah pas dadi presiden masalah saiki bar dadi presiden ya sampean delok beritane Pak Jokowi iki wah arep dadi presiden udah dadi presiden dikuyo-kuyo saiki wis dadi presiden iki dituduh ijazahe palsu tenan wis ngono kuwi donya kuwi sampeyan nek pengen ijazahmu asli apa ora takon Roy Suryo kae lho sing ngene iki donya iki yo panggenane masalah ngono lho jadi nek perkara sing ora kena dihindari iki masalah aja kok hindari pancen donya panggenane orang di anak bingung jadi lek di anak ayam dokter Didik goleki Bambang goleki Wayan goleki Nova di WhatsApp telepon saenek resep ditebus pengen meteng gak meteng golek dukun ning sore Gunung Semeru ndak meteng melayu nang Gunung Kelut ndak meteng diomongi karo Bu Babin Kamtipmas dukun ampuh ning sore Gunung Merapi melayu rono keprucut Mbah Marijan mati pengen duwe anak jadi lek duwe anak ayam duwe anak tenan ayam kemeng lah piye mendina mek glegeken kon ngaji mau kon sekolah mau kon kuliah mau kon nyambut gawe mau kon selawatan mau dina-dina mek andile apuk ombe apa le api miyeng ngene iki donya iki ya wis ngene iki yo hoi mula wong gondang legi nembungne urip ning donya iki sawang sih sing kok sawang rumah samu ayem kemeng kae donya iki kaya godhong suruh siji disawang halus siji disawang kasar tapi lek digeget padha pahite ora usah iri karo tanggamu sing omahe tingkat tumpakane roda papat sepatune mengkilat kuwi wong mumet yo tanggamu sing tumpakane Pajero duduk wong ayem kuwi wong kemeng nolak tanggamu numpak Pajero liwat ngarepamu ki lho wong kemeng liwat ki lho wong kemeng liwat wah sing padha kemengi kuwi lho nggih Bu samang sinawang nggih Bu Babin Kamtipmas nggih tenan sampean pengen dadi polisi piye mbok dadi polisi wis jam 10 lho seragame urung dicepot lha jalan kabeh tisuk tindakane Masya Allah biyen lah pengen dadi polisi direwangan ya Allah mau dadi polisi nyamine durung mulih nah lho enak kiai to ngek ngono kuwi kaya ngono kuwi gajine bulanan kiai iki lho jam-jaman enak beban kanthi tenan iki mau wis cair pindho marine cair neh mening dadi kiai aku tapi ya sami Bu yo duwe masalah ngono lho kok pancen donya panggenane wih rasa gampang iri kuwi sing kudungan-kudungan iki lho kuwi lho sing kudunge seragam iki lho mesakne bojomu iki lho urip kok mek iri sing kok ireni ke padha tanggamu sing kok sawang ayem demi Allah dia lagi menyelesaikan masalahnya sendiri ngono lho rungokno kuwi sing kudunge seragam lho sing seragam ibatine sing lanang terus omong ngono kuwi terus kuwi ning isor cagak denger-denger bojoku kuwi
Dunya kok ngono lho Bu. Bu, donya panggenane kaya wong bal-balan kae lho, ora entuk bal masalah, entuk bal ya ora entuk bal kon nguber bal, mbok entuk bal kon ngoperne kancane. Delok lek kerenggosan nguber bal tangi dicekel digomboleh ning gondang legi. Malah heng. Mari dioperne lak dioper neh. Lah lek kok uber lho nyapa kok operne kuwi lho. Aku ndelok wong bal-balan kaya wong kempeng aku iki. Melayu rono diuber baru dioper paling diuber neh. Ya Allah mbok nggawa bal dewe-dewe yo penak to malah. Nek nggo bal 22 lah yo penak to malah. Ngono lho Bu, sedonya ki ya wis ngene iki. Hei. Mula Kanjeng Nabi lek ndongakne wong rabi lak ora bahagia. Kanjeng Nabi lek ndongakne manten baro lho, nanti teni barokah itu bahagia, barokah ditambah apik, ini lho. Jadi wong urip iki wong rabi iki sing penting tambah apik. Sadurunge rabi gak salat, basa rabi salat barokah. Sadurunge rabi gak Jumatan, basa wis rabi Jumatan barokah. Sadurunge rabi gak melu sholawatan, gak yasinan, gak tahlilan, basa wis rabi melu sholawatan, yasinan, tahlilan barokah. Sadurunge rabi buka aurat, basa wis rabi nutup aurat. Barokah tambah api. Sadurunge rabi tukang tuku nomor mbok wis rabi bandar kuwi jenenge kowok. Wes sing nomor 3 eneng perkara 3 sing awake dhewe gak iso menghindar. Sing nomor 3 niku lho sing diaturne wakil Mbah Yai niku dipaido wong. Ora iso sampean urip ya gelem gak gelem ya dipaido. Lah awakmu ki mantu mbleh sapi 7 lak pegane sing maido. Dadi awakmu lek mantu dirasani dhewe ora sah lara ati, pancen ya ki donya. Awake dhewe gak iso terlepas saka dipaido. Pengajian iki kok oleh dipaido. Ngaji iki gak efektif. Sing efektif iki ning bangku ngangge dampar. Ya pancen manusa iki senengane maido ya wis ngene iki ora sah lara ati. Luqman Al-Hakim niku tindak teng pasar nggawa jarane dituntun putrane yo gak numpaki jaran. Luqman Al-Hakim yo gak numpak jaran mlaku sak kilo dirasani yo piye teh nunggu jaran mek dituntun tok lho terus ge apa jarane kuwi. Akhire Luqman Al-Hakim muni ning anake le dipaido mergo jarane dituntun. Bapak tak numpak ya. Akhirnya Luqman Al-Hakim numpak mlaku entuk sak kilo dirasani bapak pekok. Lho kok malah anake kok nuntun bapake numpak. Terus Luqman Al-Hakim le tak tumpaki dipaido. Le bapak tak mudhun ya sampean numpak. Akhirnya anak Luqman Al-Hakim numpak mlaku entuk sak kilo dilokne neh. Anak kok kurang ajar. Lha kok anake numpak malah bapake sing nuntun. Le dilok nenek. Lah terus pripun ya? Ayo ditumpaki bareng ae. Akhire bapake numpak anake ya mlaku kok kono sak kilo dirasani yo wong kok mentalan. Jaran koyo kulo tumpaki wong loro. Akhire wong loro mudhun mlaku dirasani neh. Yo wong lek goblok nggawa jaran mek dituntun yo ngono kuwi manungsa ki ora eneng pener. Ora salah ati golek pengajian kok nekakne Pak Lukman. Lha kula iki gampang gak dipaido ngaji kok guyon ae. Ngene lho yu, ngaji kuwi kaya ngombe jamu. Sampeyan ngeling. Jamu ki lek jaman biyen jenenge dicekoki kuwi rasane pahit. Lek wong biyen doyan. Lah saiki wis zamane berubah. Jamu ki lek pahit ora doyan, mula jamu saiki dikeki rasa stroberi, rasa apel, rasa mangga. Jamu tapi dipangan enak. Ngono lho yu. Dadi aku ki lek ngaji enek humore kuwi rasa stroberi. Lek ngajine mangga enek. Kadang tak kira rasa apel. Ngono lho yu. Kadang ya cok pahit barang. Lho ki mau sing seragam diduding ora ya rada nganyelne kuwi mau ya.
Dadi saiki ngaji lek kok puwait ora doyan wong. Lho saiki nek kiai ngaji kok kenceng. Kok sing ngrungokne lak kemo jane kiyaine ngomong apa kemu kemo lho. Ngaji kok ngecenceng lho. Yo wis ngene iki, kula niki lho sempat ajeng diblokir niku nate iki lho. Aja ngundang Pak Lukman ngaji mek guyon tok. Ya kula ya wis sadar pancen yo ngene iki donya dipaido. Lah gaya ngaji kula ki ora kena dipadakne wong liya pancen Allah iki gawe kula yo ngene iki. Lek ngaji koyo kae lho ora iso. Aku ki yo wis ngene iki. Aku wis dikupluk dhewe, kok dikupluke wong liya ora iso, ukurane ra padha kok. Siji kupluk ya wis siji to Bu nggih. Apa meneh aku kon jilbaban malah ra pantes. Pun Bu, siji mati, loro masalah, telu dipaido wong. Kuwi tiga hal yang tidak bisa kita hindari. Ngono lho. Mula lek mati ya pancen donya ya bakal emah disadari, ngono lho. Ora usah wedi karo mati. Bu, bayi ki lek jek ning kandungan, ngarani alam donya ki alam gaib. Bayi ki lek jek ning kandungan, ngalami alam donya ki alam gaib. Kok lek wis ning donya, ngarani alam kubur ki alam gaib. Dadi awake dhewe jek ning kandungan iki ngarani donya ki alam gaib. Mbosok pindah ning donya sing ganti alam gaib iki kuburan. Lah sampeyan ngeling ning kandungan karo ning donya kuwi luwih penak ning donya. Ning kandungan karo ning donya kuwi penakan ning donya. Lah ning donya karo ning akhirat ki penakan ning akhirat. Walal akhiratu khairul laka minal lho. Dadi nalikane ning kandungan awake dhewe gak penak omongane getih tok kok. Ning kandungan ora enek apel, ora enek pir, ora enek semangka, ora enek duren. Dolane ya mek nguplek ning kene ae. Akhirnya terus dipindah ning donya, malah enek pir, enek apel, enek rena-rena, iso ning Blitar, iso ning Malang, iso ning Kediri, lho tambah jembar. Lah sok awake dhewe pindah ning alam kubur kuwi luwih jembar nek, luwih penak nek. Lho, saiki lemah ning pinggir dalan iki saiki sakru wis 4 juta Pak ning ngene iki. Sampe tak critani Pak, ning alam kubur iki gratis takmu. Gratis ning kono. Gratis. Sampe ning kene pengen duwe tanah, kono gratis. Mula aja wedi mati ning kono gra. Nek ning kono wis ra salat tok, ora penak. Kono ora nek salat. Ning kono ora nek salat. Nyapa ning kono nyangkruk karo guyon. Nggak rokokan. Pun para hadirin, kula badhe ngatur nis tunggaling wasiate Kanjeng Nabi dateng Sayyidina Ali. Tertulis wonten kitab namine Wasiatul Mustafa. Suatu hari Rasulullah niku dawuh dateng Sayyidina Ali, ya Ali, lis Sa'id salasu alamah. He Ali, wong bejo ki tetengere telu. Sapa wonge duwe tetenger telu niku mongko wonge bakal bejo fid dunya, bejo fil akhirah. Anggere nek wong gondang legi duwe tetenger telu niku lek menurut Kanjeng Nabi bakal oleh syaadah fid dunya wa syaadah fil akhirah. Napa tetenger telu niku Kanjeng Nabi? Siji, utun halalun. Sing dipangan bendina ki panganane halal. Angger enek wong gondang legi sing dipangan kok halal, donya akhirat bejo. Lho kok saged? Panganan itu pondasi amal kula karo panjenengan. Artinya kita bisa beraktivitas, bisa beramal, bisa melakukan apapun itu karena diwasilai, ditopang karo sing jenenge panganan. Jenengan dahar terus iso ning sawah, iso ning pasar, iso nang kantor. Dahar itu secara syariat memunculkan kekuatan. Nah, uang kuwi lek sing dipangan halal, maka cenderung yang muncul itu barang halal. Uang ki lek sing dipangan haram, kok cenderung perbuatane ya haram. Uang ki lek sing ditandur nang lemah pari, tukule mesti pari. Ora eneng critane nandur pari tukul suketeki kejaba via valen gak enek. Uang ki lek nandur jagung sing dilebokne ning lemah jagung kok cukule jagung. Kok sing dilebokne ning lemah dhelih cukule ya dhelih.
jenengan iki kok sing dilebokne ning weteng ki barang halal engko muncul iki perbuatan halal. Lha mula wong ki lek sing dipangan haram siji abot nglakoni ibadah. Wis. Nyapa to jamaah abot, nyapa to deres Quran abot. Nyapa to sedekah abot. Tubuhe awake dhewe iki enek daging sing muncul saka barang haram. Iki sing gandoli awake dhewe nglakoni ibadah iki lho. Bu. Peda motor kok isi pertalet. Mlaku, Pak. Tapi lek kok campuri banyu, kok lak nyandet-nyandet. Ya muni, ya mlaku, dedet dedet engko mandek neh. Kok campuri banyu kok dedet dedet. Mula rasa gumun lek enek wong iki kadung sregep azan, pujian, jamaah ra pedhot. Bareng ngono seminggu ilang. Kuwi pertalete kecampuran banyu kuwi. Wadang ketok ning musala bar ngono ilang kadung deres Quran bar salat sak juz bar salat sak juz sedina sewengi 5 juz 6 dina pisan katam bar niku ilang ganti juz apel juz apukat kuwi enek sing haram mlebu ning jero weteng iki cara pertalet kecampuran banyu lho nggih lah wong ki lek kutun halalun kuwi mes cara peda motor pertalet lho apa meneh kok isi pertamak turbo pertamak turbo peh kok salah mak celing weng pertamak turbo wele wong musala iki sik lagi utek-utek iki lho sing arep panjani sik utek-utek kemik ngene wis langsung budal lho nggih mergo pertamak lek sing pertalet campuran banyu ya ndak nyang. Lho mula panganan halal iki penting. Mergo nyapa mendorong kula karo panjenengan untuk melakukan perbuatan baik. Lho apa meneh sepeda motormu kok campur kok isi banyu tok. Wis ora mlaku blas. Kok nyeng kok mangan nih barang entit-entitan ndak laku. Yo. Mula aja gampang lek rewang entit iwak aja. Kuwi golek kok kekne anakmu aja arep dadi saleh. Enek to sigane senengane rewang dilak dilumbekem. Terus mulih ngono enek ta? Enten Bu nggih. Wonge ketoke lungguh lesehan. Lha tenan. Dadi panganan itu pondasi kula karo panjenengan. Mula Bu Babin Kati Mas kula sering cerita ulama-ulama biyen iki karo panganan haram iki ndak wani tenan. Ndak wani tenan. Ada orang namanya Sabit bin Ibrahim, mlaku-mlaku nemu apel. Nemu apel, apel iki dicakot. Entuk separuh sadar, lho iki apele sapa? Wong aku ora nandur apel. Lho lek ngono iki duduk tekku, lho lek ngono iki teke wong liya. Lho aku mangan apel teke wong liya urung tembung berarti haram sing tak pangan separuh. Diturut Pak. Akhirnya ketemu enek kebun apel. Teng mriku enek wongi. Pak, jenengan halal nih niki sing sepalih kula wangsul nih. Niki apel jenengan halal nih, Pak. Kula wedi mangan barang haram. Kanjeng Nabi dawuh ndi nek weteng kok diisi barang haram, ora pantes mlebu swarga. Sing ning kebun apel muni, Pak, niki sanes apel kula. Niki sing gadah tiangi tebih jenengan nek tindak menika seminggu lagi dugi. Tiang pundi Banyuwangi. Jaluk alamat, Bu. Jaluk alamat budal nang Banyuwangi, seminggu gondang legi Banyuwangi. Dikai petunjuk omahe niki jalan niki ketemu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, sepindah kula silaturahim nomor kalih napa leres panjenengan ingkang kagungan kebun apel teng Gondang Legi Sutojayan. Nggih. Enten napa Mas? Pak, niki apel jenengan pun kula maem sepalih. Sing sepalih kula wangsul, sing sepalih jenengan halal nih ya Pak. Sing diapel kaget. Kok enek wong koyo ngene iki. Iki jelas duduk wong-wongan, iki jelas wong tenan iki. Iki lek wong-wongan mesti dipasang ning sawah. Kok enek
teko gudang lagi nang Banyuwangi njaluk dihalalne apel separuh sing dipangan. Mergo wedi engko lek aku mangan barang haram, aku abot nglakoni ibadah, aku ora pantes mlebu swarga. Mas, aku gelem ngalalni apel sing sampean maem ning syaraté sitok. Nek sampean ora gelem netepi syarat sampai sok ning akhirat gak tak halalni. Napa Pak? Sampean kudu gelem ngrabi anakku wedok. Lek ora gelem ngrabi anakku ora bakal tak halalne. Nggih, nggih, mboten napa-napa, kula purun sing penting jenengan halalne. Aja amen nggah nggih. Anakku ki mripate wuta. Anakku ki bisu, anakku ki budek, anakku ki stroke ndak iso apa-apa. Cah nom niku Sabit bin Ibrahim batin. Ya Allah, nyetruk. Lah iki kok lek ya piye? Kok nyetruk nih. Krana pengen dihalalne subhanallah nggih mboten napa-napa kula sanggup senajan panjenengan cacat. Rene Mas. Akhirnya dijabne angkah tuka qabil tu nikahahan. Mari dijabne kae Mas kamare anakku kan. Sampeyan marorono. Krana Sabit bin Ibrahim iki wong santri. Ngerti lek bojone budek panggah uluk salam netepi syariat. Arep mlebu kamare bojone ki uluk salam. Padahal ngerti lek ndak krungu. Assalamualaikum. Lah kok moro-moro tekan juru kamar nek sing jawab Waalaikumsalam. Lho. Nyerene pitu. Nek ngomong. Akhirnya tangane dilebokne ngejak salaman Sabit bin Ibrahim. Lah kok disaut tekan jero. Lho. Nyerene nyetruk. Tangane tak coba. Akhirnya dileboni subhanallah. Lah kok ning jero kamar wong wedok ayu luar biasa. Wajah resik dedeke apik mripate blalak-blalak. Sabit bin Ibrahim kaget. Cara saiki langsung matur, "Dik, dawuh Abah jere sampean wuta. Jere Abah sampean budek, jere Abah bisu, jere Abah sampean stroke, Mas. Abah ki seneng gawe sindiran. Abah ki seneng gawe kinayah. Mripatku ki wuta, maknane wuta saka kemaksiatan. Mripatku ki urung tahu tak gawe nyawang kejaba Quran, tak gawe nyawang kejaba bapak ibu. Urung tahu nyawang wong liya apa meneh. Duduk mahram gak pernah. Kupingku budek, maknane budek saka kemaksiatan. Iki mek tak gawe ngrungokne zikir. Gak tahu tak gawe ngrungokne rasan-rasan durung tahu, Mas. Durung tahu. Lesanku bisu, maknane bisu saka kemaksiatan. Urung tahu tak gawe ngrasani, urung tahu kejaba tak gawe deres Quran, kejaba tak gawe zikir. Ibadah dan ibadah. Sikilku setruk, maknane setruk saka kemaksiatan. Sikilku mak tak gawe nekani pengajian, tak gawe silaturahim, tak gawe jamaah nang musala Baitur Rahim. Mas, urung tahu selawase sikilku melu karnaval karo joget durung tahu. Urung tahu tak gawe ho a. Urung tahu Mas, urung tahu. Mergo wong wedok joget ning dalan ki ndak oyah, haram Mas, aku tak wani. Ene nek ing melu ho ahoe. Ning winginane ho ahoe enek. Ning kene karnaval horeg enek. Sampeyan yo miyok. Miyok. Aja miyok tak oyah. Lho, aja miyok. Sok kene akhirat enek wong nyingkrihne rining dalan iki lho dilebokne swarga. Enek rining dalan ganggu wong liwat, kuwi disingkrihne. Lho kok karo Allah dikai penghargaan to? Karo Allah dikai reward. Lah kok dilebokne swarga? Sok ning akhirat enek wong mlebu swarga mergo nyingkrihne rining dalan. Dalane malih penak digawe liwat. Ngene lho yu. Lah sok enek wong mlebu neraka mergo nyapa melu karnaval ganggu wong liwat. Piye? Nyok men Agustus miyok apa ya? Manggah miyok. Nek mlebu neraka ya manggah miyok. Manggah miyok. Ya Allah, ndak
ngerti karo ning neraka. Ning ujunge uneng-uneng iki miyak. Alah, mbuh yuyu. Ning ngene mu trimat ya miyak. Ini ya miyak. Nek lek neraka piye? Miyak. Cok yang penting cak iki. Akhirnya dinikah kali Sabit bin Ibrahim, lahirlah seorang ulama besar namanya Imam Abu Hanifah. Itu lahir dari orang tua yang takut dengan makan haram. Yo, hati-hati. Becek asuran sitok jaluk tambah. Pak yasinan barang kelek rokoke mubeng ke wong sitok jatahi sitok. Lha karo sing di omah ke sitok ya sitok ngono lho. Enek sini kene wong sitok cukup telu ngono ki. Ya Allah, wong ya teko. Ketoke kubloke kembangan wonge. Aku ya ngumpul iso ndudut telu ngono ki lho. La ilaha illallah. Ora wedi lah aku lho. Tenan. Yo yasinan barang iki sampean ki tamu aja ngenyang. Kok enek lho yasinan garingane telu. Lho. Kok iso ki lho. Tamu ki koyok mayit gak oleh protes. Enek apa piye mayit didusi terus meneh silitku durung ki lho enek iya. Oh yasinan anu garingane telu. Lho. Kok enek mayit. Nengganku tak ki disomne lek njaluk garingan kayak ana piring karo sendok. Elek ning kene model njaluk garingan. Ya Allah, berarti nggenku kira-kira tularan kene iki kira-kira. Oh. Ya tenan, mula ulama-ulama biyen iki peh tenan, Pak. Karo barang haram wedi. Tenan. Ibrahim bin Adham niku ajeng tindak teng Palestina. Teko Mekah nang Palestina. Teko Masjidil Haram nang Masjidil Aqsa. Krana adoh, mungkin perjalanan zaman biyen apa ya seminggu ngoten. Terus gawa perbekalan tuku kurma. Lah kurma mari ditimbang ki Mbak polisi, enek kurma sitok itu jatuh. Akhirnya karo Ibrahim bin Adham langsung dipundhut di maem. Dikira wis ditimbang. Akhirnya kurmane diadai kresek digawa tindak teng Masjidil Aqsa. Teko Masjidil Aqsa kesel mlebet masjid salat sunnah tahiyatul masjid sare. Lho kok pas sare ki ngimpi enek malaikat loro ki mudhun ka langit. Lho kok ngrasani Ibrahim bin Adham. Malaikat siji muni ngene iki lho, wong hebat jenenge Ibrahim bin Adham ki lek ndonga mandi ki. Ki waline Allah, ki kekasih Allah. Neng sayang minggu kemarin melakukan kesalahan apa kan enek kurma sitok urung katut ketimbang lha kok dipangan langsung lilir nangis ya Allah kurma dik ngenane kae sitok tak pangan ke urung ketimbang langsung balik malih teng Mekah Pak digoleki bakul kurmane enek tapi malih enom lho Mas 15 hari yang lalu bakule sepuh kok saiki sampean. Oh nggih, niku bapak kula. Lah nang ndi bapak sampean? Niki nembe sedo, nembe 7 dinane. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mas, sampean ahli waris. Aku winginane tuku kurma nang kene, enek kurma sitok. Urung ketimbang wis katut tak pangan. Mas, sampean ahli waris, sampean halal nih yo. Bocah niku sing bakul langsung muni ngene, nggih wong kurma mek sitok ae. Tapi anu dulur kula niki 11. Kula halal, kula halal mek kurma sitok. Duka dulur kula sing 10 halal apa ora. Lah kok sing 10 iki digoleki kabeh yo. Sing 10 lho kurma sitok yo. Kurma sitok yo. Lho kayak kok ngarit kok isine suket karo cemongko iki piye karepmu? Ngarit kok isine terong suket. La ilaha illallah.
aja sembrono karo panganan, panganane kudu dieling-eling tenan. Engko ben gak ibadah iki ben enteng ngoten lho. Lho, wong Nabi Isa niku nate kok liwat kuburan, ning jero kuburan ana wong disiksa. Langsung ditakoni, Nabi Isa ki nabi sing iso komunikasi karo wong sing wis mati, sing wis alam barzah. Ditakoni, ya rajul man anta, he sapa awakmu? Wis pirang tahun kowe disiksa ning alam kubur? Lah kok jawab, kula disiksa awit mati sampai sakniki dereng beres. Loh, pirang tahun? 11 tahun. Apa salahmu? Nabi Isa nalikane kula urip ning Lodaya, ning Selapura, pendamelan kula niki buruh mikul kayu. Tangga kula iki lek golek kayu nang ngeni, kula pikulne kula beto wangsul teng Gendang Legi terus kula diongkosi. Niku ben dinten ngoten niku, kula niki manol kayune tangga sing golek ning alas. Lah suatu hari tangga kula iki ngongkon kula ngeterne kayu ning desa sebelah, tibane adoh. Kula pikul ra teko-teko, akhire weteng kula luwe menggok warung tuku sego iwak. Mari mangan sego iwak ning untu kula iki enek slilite. Kula dingak-dinguk ning warung golek tusuk gigi mboten wonten. Kula mencolot metu mokek kayune tangga kula. Sak tusuk gigi mboten kula maem. Kula damel ngilaki slilit. Bar ngoten kula guwak, gara-gara kula ngentit kayu sak tusuk gigi. Mboten tembung ngene sing duwe. 11 tahun urusan kula dereng beres teng alam kubur. Kaya ngene iki lho Bu. Mula faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, barang apik cilik diwales, barang elek cilik diwales karo Allah. Mbak polisi, andekan semua pejabat paham dengan ini, ora bakal wani korupsi, Pak. Hari ini sumbangan nang Sumatera iki ilang 80 ton apa pira iki? La ilaha illallah. Masya Allah. Pejabat ki tenan lho, kula yo gumun kok enek korupsi miliaran bareng iki. Wong sak tusuk gigi lho 11 tahun rong beres lho. Lho kok miliaran. La ilaha illallah. Estu, Mbak polisi tenan, hati-hati awake dhewe iki. Ora kiai, ora polisi, sami ugi sami mawon, silit babi dientup. Wong saiki yo kiai iki rada sedengan yo akeh kok. Lha iki geger ki mergo tarik tambang ya perkara enek uike. Bendahara masjid ya rada kiai ngono ki ya nilap ya enek kok ya. Lho tenan hati-hati ora us padha ae awake dhewe iki. Bu. Panganane sing halal nggih. Apa meneh wis halalan thayyiban bah mending. Apa meneh sampean cara bahan bakar kok Pertamax turbo. Wah, cara solar kok Pertamina dek, Pertamax dek. Wah, ning mesin itu jan mending terane. Lho apa awake dhewe duwe panganan sing cara bahan bakar Pertamax dek, Pertamina dek utawa deklit utawa Pertamax turbo enek. Napa niku sego berkat. Panganan sing paling istimewa ki sego berkat. Mergo nyapa siji halal, loro enek barokah doa. Wis golek ana panganan sing didongani sak liyane sego berkat, gak enek. Nggih napa nggih? Bu nyawang aku to sing liwat yo bene liwat. Monggo, Mak. Monggo. Malah aku genten disawang. Piye to ki? Bu, panganan sing istimewa ki ning Gendang Legi ki enek. Tapi saiki disembranakne. Pertamax turbo niku sego berkat. Sego berkat itu istimewa mergo sampean disedekahi halal insyaallah. Nomor loro nek barokah doa. Sampeyan marung nang ndi ae entek pira ora kira gelem sing di warung dongani. Sampeyan marung ngene Bu Mami ayam goreng entek 500.000. Bu mbok didongani. Ora sing di warung muni sampeyan ngomong apa kemu lak ngono. Lho, sego paling istimewa ki sego berkat halalan thayyiban. Wis halal ati api enek dongane. Ada seorang ulama besar namanya Mbah Yai Sirat. Putrane kabeh jadi tokoh nasional, Pak. Salah satunya jenenge Profesor Dr. Kiai Haji Said Akil Sirat.
Sing pikirane nembe ruame nih. Sing kula niki jane pikiran kula iki kok kula sombong mboten. Kok padha karo Mbah Yai Nurul Huda. NU ki sakniki rada gemberah ki lek cara kula mergo urung siap ditinggal Pak Said Akil Sirot. Lah winginane Mbah Yai Nurul Huda ki dawuh, wis to balekno nang Mbah Yai Said Akil Sirot. Ya Allah, kula sampe brepes. Wah, wong alim gak koyo Pak Yai Said Akil Sirot. Sekolahe nang Umul Qura. Nang Mekah kumlot. Umul Qura iki sak Indonesia sing daftar ewan sing ditampa mek loro, Pak. Wah, lek ra wong pinter tenan. Profesor Dr. Kiai Haji Said Akil Sirot itu salah satu putra Indonesia sing alumni Umul Qura. Niku abahe ditakoni, "Yai, putrane jenengan kok hebat-hebat napa resepe?" Gampang. Napa Yai? Anakku seneng tak kei mangan sego berkat. Loh, kok ngoten Yai? Heeh, mergo sego berkat ki siji halal, loro nek barokah doa. Kuwi lek dadi daging-daging sing barokah, lek munggah ning utek dadi utek sing cerdas. Mula putrane Mbah Yai Sirot iki cerdas tenan mergo seneng dikai mangan sego berkat. Lah saiki wong gondang legi lek entuk berkat gak kepangan. Akhirnya dipakani pitik, mula sing pinter malih. Ayo kita kembalikan sego berkat iki aja sampai gak kepangan. Ngoten lho. Kula kok sombong mboten, anak kula iki kawit cilik tak didik seneng mangan sego berkat. Kawit cilik, Pak. Karena saya yakin bahwa ini NU duwe tradisi genduran, tidak sembarang tradisi. Iki mesti anak keistimewaane. Anakku iki cilik tak kailih berkat pangan. Mula anak kula kok pamer mboten Bu Polisi. Anak kula iki sing pertama ranking terus sekolah iki, ranking 1, Pak. Sing nomor 2 ki ya ranking terus tapi ranking 8. Lagi cara tak kayak orang tak kayak mangan sego berkat kula ya 28 to yo ranking gimana. Lho nggih. Kula ki entuk berkat piro ya? Wah, urung tau ora kepangan. Tak terne nang pondok, masyaallah. Mergo kula iki lek entuk berkat kok ora kepangan. Ngapunten, Pak. Kula iso marah kula. Iki duduk sembarang sego, iki sego istimewa iki. Kutun halalun sing jantenan ki ya iki. Mulai ibu-ibu tak peseni rungokno, lek tanggamu slametan tulung to lek adang disuda. Samane lek krungu tanggane slametan lek adang disuda, kok lek entuk berkat ben kepangan. Kadung disuda tibane gak di. Akhire nyor kemeh nyonyor cangkemeh. Dengke. Bu, berkati diterus nggih.